Lenggih kula niku nak roh wong nggih utange kuwathah, terus anake no akal nakal. Ya kok tetep iso guyu nangis sik rohmane pangeran. Wong bingung ngono ya kok guyu. Wong sering kula niku kiai kan sering wong frustasi sowan kula, Gus kula utang kula kathah anak kula minggat, sakniki bojo kula nggih penyusul minggat. Niki solusine sepundi tak sugoi kopi. Jenengane saya rasane kopi enak. Enak Gus niki cocok. Wah, berarti jenengan cek normal bagus. Jangan cek rokokan seneng gih, serokokan. Saya nemat tu sih, bagus buat seiling nemat ya pangeran. Gue ni pun mawon buat jangan eling nak ngopi ni gue enak, rokok ni nak gue enak. Mohon buat jangan kutu eling terus rokok mati pangeran. Namun eling bucu mingkat macam ni. Anggap mohon bucu ni sampai nu cerdas, menghindari kebangkrutan ke yang lebih baik. Sampai nu kutu bangga. Melok jangan gak bahagia atau boten. Nama orang tua ni bahagia gih. Berarti bucu mu rasional, bagus. Gue kutu bangga. Di bucu mu rasional. Jadi bojomu di pilihan sing tepat, kudune ke bangga. Urung kok pekat to derang ya wis. Regani cerdase bojomu pilihane ku regani. Semulai sadar. Gang seminggu semana. Wah, bagus ke solusine jenengan. Kula nu sakniki mun nikmat mun stabil urip kula. Lha iku dawuh Abul Hasan As-Sadali min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudur. Dadi setan berusaha memisahkan Anda dengan Allah justru mek dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Paham gitu, jadi madhabi ulama tiang-tiang riyen sing boten dosa iku apik, wong eling dosa iku sombong. Mestine ya kudu eling sisi-sisi hidayate Allah. Piye wae sedina mangko diparingi salat subuh, salat zuhur, ngrumat anak, ngrumat bojo, mau bojo ngamuk kowe ya sabar. Ning dalan ana wong macam-macam ya kowe sabar. Hari ini saya ndak zina, hari ini saya ndak selingkuh, hari ini saya ndak minum narkoba. Wes wae eling-eling terus. Mau aku turu yakin cah gak zina, gak narkoba, gak wong wae tangi turu alhamdulillah, mau turu gak maksiat. Engko ngombe yo alhamdulillah gak nyabu. Wes wali tenan. Lan nek iya ono crito ono ulama takoki pangeran. Hei ulama, kowe ning donya di ulama no. Kowe saiki sowan aku ketemu ngamal apa? Ulama iku bingung. Sama agak percaya delok teng Ihya teng Kitab Roja. Bareng bingung mbek pangeran dibarno. Sono ulama takoki, "Nak kowe piye?" "Kula Gusti." "Kula nggih ulama Gusti, teng donya nggih biasa standar mawon. Tapi kula mboten nate nyiritno jenengan, mun mboten nate dosa sirik panjenengan." Lan jenengan ngendikan nak liyane sirik mbok sepuro. Terus jare pangeran dewe pangeran, "Sotak ta kowe bener langsung swarga." Dadi tukang pangeran, "Kula kowe sang ngopo?" Sanggup apa Gusti? Ya sanggup pokoknya jenengan itu Rahman Rahim pokoknya kalau itu buat nanti sirik buat jenengan nah ratau itu soalnya sering Gusti tapi jari jenengan arah sirik di sepura terus ngono tak terus langsung ya sekis warga terus ngulama sing ngomong-ngomong gitu nah apa aku gak ngomong ngono perkara ini dong ya kalau itu nak rawang ya utangnya ke wadah terus anak itu wakal naga ya kok tetap bisa guyu nangis sih rohmane pangeran wong bingung mana ya kok guyu kalau sering kalau itu kiai kan sering wong frustasi soan kula Gus kula utang kula kata anak kula minggat sani ibu juga kula ke penyusul minggat ini solusinya sepudi tak sukai kopi ya nanti saya rasanya kopi enak enak Gus ini cocok. Wah berarti jenengan cek normal bagus. Jangan cek rokokan seneng gih, serokokan. Saya nemat tu sih, bagus buat seiling nemat ya pangeran. Gue ni kumawan buat jangan eling nak ngopi ni gue enak, rokok ni apa enak. Mohon pokoknya jangan kutu eling terus rahmati pangeran. Namun eling bucu mingkat macam mana? Anggap mohon bucu ni sampai nu cerdas, menghindari kebangkrutan ke yang lebih baik. Sampai kutu bangga. Melok jangan gak bahagia atau boten. Nama orang tua ni bahagia gih. Berarti bucu mu rasional, bagus. Gue kutu bangga. Di bucu mu rasional. Jadi bojomu di pilihan sing tepat, kudune ke bangga. Urung kok pekat to derang ya wis. Regani cerdase bojomu pilihane ku regani. Semulai sadar. Gang seminggu semana. Wah, bagus ke solusine jenengan. Kula nu sakniki mun nikmat mun stabil urip kula. Lha iku dawuh Abul Hasan As-Sadali min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudur. Dadi setan berusaha memisahkan Anda dengan Allah justru mek dosa. Mulane Nabi Adam niku bar dosa malah summat stabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada ijtiba ku dipilih. Dipilih napa? Pangeran. Mergo bar Nabi Adam dosa oleh nyifati Allah luwih sempurna timbang zaman rung dosa. Jadi ku nyifati Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal
ma'dhirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta 'alayya wa ridho bima qadarta 'alayya. Ditobatin Nabi Adam lucu, Gusti kula niku roh nak kabeh tedire jenengan. Jenengan kudu maringi iman kula nak semua yang terjadi mergo tedire jenengan. Malah diparingi tobat. Mumpama Nabi Adam eling dosane terus mungkin malah ora diparingi tobat. Mergo wis di skenario besar Adam salah ku gening bumi, nak ning bumi kok wong ngutus Nabi Muhammad. Engko ana wong paling afdol sak donya iku Nabi Muhammad sing nunggoni Kanjeng Nabi nganti saiki. Kita ditugoni Nabi mergo ora perlu bunuh diri, ora kaya bangsa napa Israel. Mulane jawe Sayyidina Ali saiki aman iku loro wis ilang sitok karek sitok. Iku disebut wa ma kana wahu liwa'dibahum wa anta fihim. Allah ora bakal nyiksa umat teman nek jek mbok tunggoni. Lah Nabi saiki wis intaqala ila rafiqil ala wis pindah. Wa ma kana wahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Lan Allah ora bakal nyiksa nek jek gelem istighfar. Nek saiki karek istighfar kok ora gelem. Dan semua segot istighfar saya pastikan tidak semuanya eling dosa. Jajal sama istighfar wes asing biasa tahlilan ayo terus no. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum ya mal har bakas dosa kan. Gusti kula nyuwun sepuro jenengan dat sing abadi sing astaghfir wa atubu ila astaghfirullahaladzim innahu la yaghfiru dzunuba illa huwal ghafurur rahim. Mari ra mbok jiwa itu. Tapi seneng pojok mendunung wang seling dosa ini mung sifat mung ngono nyifati pangeran mbok tangisi malah malaikat janggal ku piye Allah disifati kok malah nangis kan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum tuh wae terusane terus innahu huwal ghafurur istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Mulane kula setuju mbek madzhab Hasan Sadali saiki piye-piye wong Islam nganti rusak ngene iki gara-gara wong saleh-saleh iku eling sisi salahe masa lalu terus gak gelem memberi peran ning Islam alasane tau di akhirnya ana kekosongan padahal dawuh bapak ngene lha yo leha misale maling iku terus ngisi jeding masjid ayo tetep maling ngisi jeding masjid ayo tetep artinya ya tetap jadi ngamali laopo eling tahu maling terus ora tau ning masjid jare izin mergo tau du so, padahal misalnya ngisi masjid yo sale saiki ana wong fasik teko ngaji yo nambahi jumlahe akeh pengaji ya mau teko ngaji mergo ngrasa fasik nek sing misale wong fasik ngrasa fasik kabeh tetep nekani pengajian nek pengajian mayoritas mergo sing fasik lah teko lah nek misale sing fasik aku mau teko wong rusuh akhirnya sing ngaji sepi to wong resik tok berarti sing ngaji wong ujub tok ngrasa resik malah repot toh lu wong rasa resik ra wong napa ujub. Dan ini jadi penting gue pengetahuan jenengan piye-piye Nabi Musa itu nate dikalahno Nabi Adam perkara nyalahno Nabi Adam nate napa dosa ternyata dosane Nabi Adam summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi napa wahda dadekno dipilih Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya tentu sampean kudu ngerti kenapa Nabi Musa tau di rumah Fir'aun, Nabi Muhammad tau di rumah Abu Lahab. Dunia ini diatur pangeran ben kowe roh nak biadil khairu kabeh di tangani Allah, kabeh akan baik-baik saja. Mulane donga Allahumma la ya'ti bil hasanati la anta wala yadhabu bis sayyiati la anta wala haula wala quwata illa billah. Dadi tak warai carane donga. Ya Allah yang mendatangkan kebaikan hanya Engkau. Yang menolak keburukan juga hanya Engkau. Jadi diwale, nak setan kan pikirane ngene, elek apik kok pangeran ben kowe iku nuntut pangeran, piye-piye elek iku kersane pangeran. Nah, Kanjeng Nabi oleh marahi nglawan setan gak ngono. Layakti bil hasanati la anta, yang mendatangkan kebaikan ndak ada lain kecuali Engkau. Yang menolak keburukan ndak ada lain kecuali Engkau. Jadi misalnya kowe bernakal, bersalah. Bariku kowe tobat, terus kowe ngeling-eling ya Allah, jenengan cek saya ini. Mun ngertos kula salah, lho kok jiran paringi tobat. Apik tenan jenengan. Padahal kula nak salah teng majikan donya langsung dipecat di PHK. Niki kula salah jenengan pirsa malah jenengan paringi tobat. Bar niku kula saged salat, saged zakat, saged sedekah. Sae tenan. Sakhire maca alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Akhire muji-muji pengiran. Lha iku jenenge gak sombong cara Abu Hasan Asadi. Tapi nak kowe eling dosa am terus iku sombong.
Mergo wis ditarik pangeran ning nggon apik, tapi kowe eling-eling nggon kotor, kaya-kaya Allah iku urung narik kowe ning nggon bersih. Terus syukurmu kapan? Lah iku jenenge sombong ngono. Paham ya? Wis kowe ora cocok lah mbek madzhabku, tapi pokoke ngene iku madzhab Abul Hasan sinten? Asyadi. Langge lah misale kados kula ngeten nggih, bar kecemplung ning jurang. Terus diangkat ruhin didakok tenggen sing normal. Bariku aman trauma wae, ya Allah aku ning jurang trauma jare ruhin. Ah semane gak ngregani wong. Saiki jenengan wis ayem ning kene. Aman trauma eling ning jurang wis antas. Nek jentas yo ngregani ruhin, nak matur nuwun terus ngopi-ngopi ngeteh-ngeteh bareng-bareng. Alhamdulillah ya Kang mbok slametno. Kan happy. Nek eling terus kan ijek trauma kan? Lha iku dawuh Abul Hasan Sadali, wong saleh-saleh kuwi dielingno sisi dosane nganti gak ngambil peran ilallah wa fil lah. Kan kata tuh nih yang soleh, tidak ngurmat masjid madrasah. Buat tenawak kulo gitu saya kotor kulo nu tuh saya sinten. Ini gue buat tenang sal. Seng rawleh gue mimpi, mun kulo balik seng rawleh nu nabo mimpi. Nah mimpi nu kedati yang soleh, seng rodok spesial lah, orang kudu ideal. Bisa kulo ya rodok pantas lah, rapati berdua, rapati berdua teman-teman. Tapi nak orang mimpi buat masalah. Faham gak? Malane Fir'aun nuntut qala fa'altuha wa anta sudit sampai budi sudit ke Fir'aun Rabbi Musa wa Harun fala sawfa ta'lamun monggo bakal ngerti sira kabeh mayana lukum min ila uqat ti anak tine bakal mutus ingsun aidiakum ing tangan sira kabeh wa arjulakum lan sikil sira kabeh min khilafin sanging serang seling maksudnya tangan kanane diketok mbet sikil kirine diketok nah tangan kirine diketok sikil kanane diketok pokoke diketok selang selang-seling kurang ajar tenan Firaun. Jadi nak nyiksa seru. Jadi nak diketok tangane tok kan jadi sikil. Nak sikil tok jadi wis tangan diketok isi tok sitok. Ayati kuli wahidin tegese tangane saben-saben suci. Alyumna kang tengen wa rijlihi alyusra. Pokoke nak tangane kanan, sikile kiwa. Nak sikile kiwa tangane kanan. Wala usallibannakum lan bakal nyalip ingsun kumeng sira kabeh ajmaina halis kabehane kabeh. Jadi Firaun kurang ajar tenan. Wis diketoki terus disalib dipaku. Kalu padha dawuh sapa sahara te Fir'aun la dira ora ana bahaya iku mujud la dira. Tegese ora ana bahaya iku mujud ali nang ngatasé kita fidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Inna ila rabbina munqalibun. Niki bukti nek teori kula bener. Tukang sihire Fir'aun iku dosa gedhe ta ora? Dosa gedhe wong kok nglawan nabi iki mboten. Nglawan nabi dosa gedhe ta cilik? Dosa gedhe. Tapi sausé tobat pede. Sausé tobat ngendikan piye? La dira inna ila rabbina mungkalipun inna natmau wa yasfiru lana rabbuna khotoyana angkunna awalal mu'minin jadi tobat itu selalu dosa ini Gusti kula nu seneng jenengan, kita seneng nak jenengan sepura jadi ya bener bakal salah, kula nu seneng nak jenengan sepura salah-salah kula tapi kan nyifati Allah, nak Allah itu dat sing nyepura kesalah kesalahan jadi iling-iling ya, pokoknya nak tobat itu iling-iling nak Allah dat sing nyepura nah, jadi iling dosa ini tak iling nak Allah dat sing nyepuro terus isin nah isin itu baleni nah terus baleni nah jenenge ra isin parah nah jenenge ra isin ya berarti ora iso isin mbek pangeran inna satemne kita ila rabbina ma ini pangeran kita badha mautina sause mati kita bi aji wajin kelan endine cara kana dinemu apa ayu mung kalibu naku balik kabeh eroji unatek se balik kabeh fil akhirat ing dalam akhirat iki nunjukno nak sahara de firon rasional masih jenengan pateni nggih nampak jenengan pateni lah, gak suatu saat gak mati, gak sami mawon jadi. Jadi jenengan pateni utai boten gak sami mawon, jingben gak sewan pangeran maksudnya rambut pateni saiki, yo sebenarnya tetap nopo mati.